jeneng makmur iku mungku ulat wit jugar sawetawi sekali kula ingkang sawetara apan puning galakih kontraksi sukik kendel bondowani munggah ana ing sanggat lujan jugrakek panjenenganku ang koning pembangsai ing mongkok nalika semono kula sampun mitugas rob djanjen adipati inggih boten kok ates abdi dalem menika ngirangi putra Kulau ditasek si kemuta. Duk naliko sak deringi pun penjenengan minggah puntening sang garing paligatah mm -hmm. di inye. Meminto mara ngeresanik gusti nate ditipuleng di mateng kulau. Menawitoh dering jangkep sekawan doso tinten. Kulau pun ngantos ujung garaken anggen penjenengan mahat eng asamu. Sokor deng jengswe so, nangeng namung dapur kapasang yogi ngantus kengap di dalam kumu wani jogara kena iken penjeningan makpat eng asamu nawit kuwanten kawi gatosan mungkuk penjeningan <sumur> kalamur olok kawik gaten kak iyo bisol yotin ngenani perkawis mungwonten tamu pengin pinangke sape jagung jematen penjenengan kabeh sebabane ngeteh boten mboten sanes bubur secan dalah pinangke limat bubur secan ndolor awuh ana ing kabupaten argopuro menika leres pancen kaya ngono enggal-enggal rakti ya katon Prawo ikun pokok rucan dolo, Ulong atorakan sebah bakti mukikuncu. Yah, Banget yeah. panarimani ngomong tujo, liwat, Mungsalontak limi ngomong turo, Bayi, dam, angin kabulo nampi, Datus akten cecimat, Cematkan ulo. Uru, Nakmas kibapsi wadu, Ina trus akan kecuting manah jalanan. Kon jenangan nabuh wateng eita di bateng angkoburo. paring kecoyok. Kalamun, kon jenangan paring kecot. Batik yu papaget coli jemuru. Pinokot titi anipun, gopor sitan. <laughs> <laughs> Nga mas di <dibanti>, <laughs> Nga janggulung kalakon, koyo-koyo, wisgawit, sengih, Tunggali wong tuwo, Jalaran kengsiru, Tansak kawan wong tuwo rakan. Penjengangan tetap pundi-pundi, Lo sanjung-sanjung jalaran itu. Ulang rumah usi, Nga ntas jumleng hati-hati watu ingar gokulo, niku sakin sabian penjelanan support support yen ape iki mau kok suruh jek ya turnate paranglah kok atik kuwo wae wedi lu kanding liko bravo penjelanan argo puro kalau wae bangke meneh pancen lelanat ya sepisan mor go casuro gol bu tan fero sa capalo scavalcilo on ulovako on capatenar ulov da ona ti tung cap argo di ti or no cap sing tak tak algaraki kono menapa wonten gantos teng badhe dipun aturaken batan buri kowe gantos kelawan badhe menapa mboten menawi badhe monggo tekan ora ora modo Apo ngroh dukeno, tiji janti, parang punggawani koi, So langsung tono koto ikat-ikat-ikat. Katusin ato ikut punggawani. La mas pun topoi ti sawit kering parang poro, Yo kawit nguruh, Koro ingat kuturo, Tungtamsa, siro faktorio. akum gen bae ngepasi di no maun jum'at todi. Akuma hati nga samu nono saku argo hula. Bareng nah banan ono ingka kumaheng argo Ono saku yule sirat kegaton nga argo Iki ndak prawang katong peteng geget-geget rolimengan, bebasan kasa puteng munjung keng angen dhani. Lah, ikik jor pralambang opo, prancor kasi paten ardo uro, yang mengkobah naono pejab-jab opo, ikising dan diakui, pamitirewong tupu orang tepi sakit, Argo bila rawuh ipun ing argo uro, hmm. pon saking padepuan, bilik siraping daton ka di paten argo uro, betong dedet kelemengan, pindan pun casak puting mendungan mendan. Pan jenggoyok. Yoh guru, pepun deng kawin. Nyatani pun, ing ka di paten argo pribadi, Sabise katwal afgan boten wonten kala anu pro pro pro. Ika ajat ebut tu iki. Nalika asti ora mastibak. Yen tisu turunna pindah wae nang ngisor. Iki dina ana graca tur teki. Un Niki tirakon isi ning Prabu Esa Puro. Rahm mesal puro rakutanjana. Iki dino bareng dar geni semo pafit pun punnah. Jingge koyo sekti mahabu. Dipinggur tumindak elakah di atas di atas. kat pengin sejat di MN kula jatek arah punjeng anu niki dina seni bibing akeh negara-negara cilik dinggo dijeki mung wes padha manungkul ana ing kraton sanjung Tua gani, Poyok engkati paten kerenja bumi, Sengkipangal sani, Deneng hati-hati berdo bilolo, Genggatlah siluman lo gojok, Iki jino engkrenja bumi, Gowes berukoh, Hati-hati Buduh biologis tinungso sukur saka tanane xenopati ing Tanjunganeng pangaran Manggalo Yuda Sudira Salah ciri-ciri dumkap kaping pitu lumere ana ing takar bumi sopo sing kepanopo soe kakan Uraliyadipati Gondopati iki dina Kurdopati gugur ing sopo nang ning Manggalaluga Sudira wakon bumi go dijegi klawan gong-gong ring kabupaten nul iki sing dadi patih sunya prenga sapa sing dadi pangarsa ora ing kabupaten sunya prenga mliko katam klosopo isih kadhang musuh yo karnas napa bijojo werdi yo ge Sekulon lukua di pati sapar, di gloce itina, kuka wes <laughs> kuka!

Napa kok mentel-mentel mentel <manyol>. mangertos ngadane sapa iki nelah dening jasales Ora kake swantowi Durmil yas manan kasuk kasuk ten ora nane Yen iki mung sirok praktik teng Jakarta jumangkah ngati sinopati Tanjung apa bolo jugo Iki nampuh bebasan menanggurah kodak yang sirok kalah, soyo dek-dek lirang. Nangin, enawin buatan kelopribat cikeng Jumangka. Otot engkan jong anak. Noprotot nah, mendel-mendelan-lendel. Ya, aku kiso yakin-yakin. Satu kapal menengah, kongkong Tanjung mesti kelari ke, bakal menjadi orang yang harga bunuh. Aminah ganti berikut, saat jaringan pun tiang-tiang Tanjung Anom, tegak rupuh akan anggap berdiri di sini. Neng tutu silamu sini. Sintet. Orang yang kata-katakan harga bunuh, wakti paten arga purang dadet siji kali cacahipun sinten ora ya mung putra dewi wariyan bolan wariyo muni topi ambali secan bali kimen sekalan gandak dengar gupura garbi kaluruh kemudut ya dug lebutuh dumte namalapke Oralio utramu warian tolan warionu. Menawingaten bopo hulu badan jelomprong akum jomaten anak kulo kekalik warian tolan warionu. Awet kenopo? Anak kulo kekalik. Menikamu basan. Jerem ital kubuk lembun Bocah ini sore. Anak kulo sakatrin ibu. Tengkulo domo-domo. Kan blok-blok-blok ingin janget pun, kalamun pilih samping betul iya nga. Ya panggung sering ate orang ikat-ikatnya, arggot mroh. Kan bernilaku mati pilih blok-blok, nawel aku mati, dur berikut. Ono sae peringin toh siroh, Darbedin rosoh pas-pas mergoh, Kabeh titik pramu sehimun neng, ngerti yoh. Penanik api putramu, Iki wes dak geblek, Marang salilek uleh Arci Joyo Kasantikan. Lopo sa istu? Jen rapet Joyo Togo, Timbalo putramu, Baryanto. Baryanto, Ako menyenang pari daudu mata ingin putra. Ojo-lajo atik dikit ingin panampu. Ngantiramu nimbali marang kue gosat katika jenaran. Kue ono mahkubukannya marang putra-putra. Ulo, aku kepingin nantu marang tersiru. Dalamun katipatai argopu. Dibroke deh lebarolio, sumpah Romo, jen wanten ingka dupaten argopuro, menikah janjirisak kalai negari sanas. Pulau menikah putra wanten argopuro, pulau toto isak lembaring nyawa pulau. Lan pulau menikah sagah dadas prapui menegari wanten ingka dupaten argopuro. Ya, kus! Menemankan ipun wanten salah satu kalai negari, engkang badi ngungkeh-ngungkeh pawi bawan penjenengan ngesui kuantene hargoku. Sahrene kulo menikyo, katita hati kuantene jaga terserawungan, menikyo pucok-pucok. mboten bade cekak bwondo astok, sak gaduk-gaduk nalar lanteno kukulo. Kuantene kadipaten hargokulo, badi gulo kepani ngantos uncatepunyokulo. Cok, cok, kari, cok, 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 Redhimin pulau menikau kacipta wanten engka dipaten argo kuroh. Pulau dahar, pulau minum, saking kulupa wadahalipun wanten engka dipaten argo kuroh. Eng bencang ikun melayikulah pecah, kedah kapetak wanten engka dipaten argo kuroh. Miloromo, siso-sisan ikun gusang kuroh, wadikulah dia akan wanten engka dipaten argo -puro. Habis, habis. Bapak gunung? Lebih enak mas, iya. Mampir mbak. Hmm, bila monggo gantul paling jauh coba tuh anak-anak. Wajah, wajah. Mas kutuk warianto, wariono lansiru doleh warion. Paling jauh, paling ya. Berarti yuk, menawar itu salah satu cingar ratu kengkuk indahnya Ora liyor ratusan junanuh kemaran prabu sanjuto mergo dheweke dadi senopati kang pengan ben setitik wae ing garan manggulut supiro telik dino prabu sanjuto seneng sekti wah wah negara-negara kapo saket guru sing padha aduh sok to makarti mang elo dudu su biru bumi uga blugo ana ing cakartemu iki dijina yo blugo karupuk ati pateni wakamu dhewe ing sunyoprenggo Wa'amu sapati gojo'i sunodogugun soko tanganimanggolo yugoseguluh. Kaik itu. Ora kurang bakal melek ono ikat dipaten hing harga kuro. Mongko harga kuro ini dan bekmu gocah sapati itu. Yoyen bakal dijegi bahan diajah di lompong Tanjung Anang. Opo siro cukup menenglah Yang negari Tanjung Anom menikah jeng lerek perang ngejeki kalian mau tertinggal di batang oh ya Allah ya, ya, ya. saat dari ini pun dipunjeki kalian Tanjung Anom luar argo pro ngejeki wantan di Tanjung anu. nah wajah sepangsu ambil no nampi sebuah wajah pangat gani pojaya menawi wantan negari Tanjung Anom menikah angga dayu jenderal kang sesilih mang wala yugyo sudiro menikah

Jalika ugek seluruh pulang-pulang usahabat Ayo! Bukalan bangu asamin yang licu asa Uko-uko pisau koma ikam Pokok-pokok tersangkong turut ringkaran kukubilang Tak turut ringkaran kukusamakan kita